Yuk kita absenipun adegan pamungkas ngawuknipun saking paradanipun tari bantengan langsung kemawon mabuk nipun saking panjenengan sedaya ngamuknipun banteng langsung mabuk ingkang masana wilujeng sonten kang saha wilujeng amirsani purnaning pagelaran sumangga. Wow. Bismillah aksalna billah Bismillah tawassalna billah Bismillah tawakkaltu ala Allah Bismillah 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 tawassalna billah Bismillah tawassalna billah Bismillah tawakkaltu ala Allah Bismillah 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 Oh Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Bismillah tawassalna billah Bismillah tawassalna billah Bismillah tawakkalna ala Allah Bismillah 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 ya Allah ya Karim Bismillah ya Allah ya Rahim Bismillah tawakkaltu ala Allah Bismillah tawassalna billah Bismillah tawassalna Allah Bismillah tawassalna billah Apa iki satanane takdirku sing jawabke
Sliramu beda ati beda lambe wis kadung remuk atiku Kakang Mas rungokno tangisku benci kowe lunga saka uripku paribasan rangge lintang ning angkasa kowe teko gawe telo marang tresno sepurane atimu sepurane yen gawe lara atiku Allahumma sholli ala sayyidina setul parongan moto peling ringi otak tempeling osa Apa dise cok egolane agoyangane garam Cina dibakar dalam kaca walaupun tidak kena yang penting bagi Mojo kebang justice Mojo kebang justice Osa Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Nesu sampai iso rasaku tenganggumu cucu eman dan paras ayumu ndak beda karo atimu rungono tembangan manismu aduh sayang ngapunten saestu saged nuruti apa karepmu tapi ojo sumelang ana dina liyane bakal carane tresnoku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancanine saben dina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi ayo Persebaya ku ingin kita harus menang. Hey! Ayo Persebaya ku ingin kita harus menang. Ayo Persebaya ku ingin kita harus menang. Rek aku tegorek Persebaya selalu menang. Sundel kono sundel kene ojo kesuwen
ojo kesuwen nang lebokno rek aku teko rek Persibaya selalu menang sundul kono tendang kene lebok kono lebok kene ojo kesuwen nang lebokno lunga ta anti-anti kapan nggo nemu bali maca ing endahe wengi kutha Nganjuk iki sumilir angin ates nduga kangening ati opo Kang Mas ora ngerteni kowe tak kangoni ning alun-alun tak goleki terminal stasiun tak ubengi senajan setahun tak enteni tresnomu sing tak gondeli lali tenan to Dek nggonmu janji-janji ati sekseni lampu alun-alun iki lali tenan to Dek karo aku iki ning terminal stasiun nggon goleki nyuwun pamit sedulurku kabeh muga-muga dolego atimu yen ana kurange sepuranen aku nyuwun pamit sok bakal ketemu kapan-kapan betuk maneh muga-muga dolego atimu kapan-kapan mrene maneh muga sing kuasa paring keselamatan nuwun cih perkata kita rumatan hari Putresna Budaya diupayaken perkata kantor muslimipun saking adegan pamungkas kula panjenengan sedaya ngentipun ngaturaken wilujeng kula kula panjenengan sedaya mbok medal lepat panjenengan saking kula ngatur ngentipun saking Pak Kayen dadi gongis samudra pangabsami ngatur salam bilal taufik wal hidayah waridho wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun